Teluh bali cethik pasil. Anggone mlaku minggir kepara ngiwa. Awit saka ngarepan ana mobil box mlaku nengah kliwati marka. Dilelah saka sisih mburi ana sepeda motor nggawa rombong belanjan. Sajak kesusu ora gelem ngalah. Nyerempet Proborini nganti kebanting nabrak wesi pager. Sikute bundas, rasane perih. Tatu kuwi dilap nganggo tisu, getihe mampet. Tekan ngomah banjur salin penganggo lan nerusake nata taneman hias dibantu Ardana keponakane. Ana rasa kemranyas ing tatu iku. Ora dipaelu awit ora ana tandha getih mili. Nanging rasa kemranyas kuwi saya dadi ketambahan senut-senut linu. Yen kena infeksi utawa tetanus, mestine ora cepet wektune. Iki mung watara setengah jam saka jarak wektu disrempet rombong mau. Proborini leren anggone mrenata taneman lungguh ing kursi taman. Rasa senut-senut kuwi munggah menyang sirah. Sirahe kaya arep pecah rasane. Mripat blawur pet-petan. Kringete gembrobyos. Proborini ndrodhok katisen. Wusana ambruk nglusu ing lemah. Ardana kaget ndeleng tantene semaput. Bengak-bengok ngundang ibune, Narswari. Narswari bingung ndeleng kahanane Proborini sing kantaka. Rerewongan dibantu dening rewange Mbok Sinah diturokake ing kasur, dipijeti, diurut lan diamboni irunge nganggo minyak wangi. Ora ana reaksi, malah awake wimbuh panas. Narswari gupuh, awit ing omah ora ana wong lanang. Proborana lagi menyang peternakan sapine. Pepuntone Narswari, Proborini kudu enggal digawa menyang rumah sakit. Perlu penanganan serius dening dokter. Sawise ambulans sing ditelepon teka, Proborini age diplayokake menyang rumah sakit Kasih Ibu Denpasar. Proborini dipriksa IGD. Narswari nelpon Proborana supaya enggal nyusul menyang rumah sakit. Nanging bola-bali ditelepon, HP-ne Proborana ora bisa nyambung. Proborini koma. Narswari saya gupuh. Barengi wektune ing Banjarbuyan Karangasem, Kadek Rudra tansah nyawang lumahe banyu kembang ing Jembangan. Dheweke ngguyu marem dene srana teluhe wis ngenani sasarane. Ketut Rudra ngawe Made Anom Palguna sing lungguh sila ing poncot Sanggar Pamujan. Kahanan ruangan remeng-remeng, ambune dupa ratus ndulek irung. Palguna diajak ndeleng ing banyu Jembangan. Palguna njolo bareng ing lumahe banyu kuwi katon Proborini dicancang ing bed kamar ICU. Ing telenge ngati sakbenere Palguna ora tegel, nanging rehne kadung mangkel marang Proborini, Palguna mbuwang rasa welase. Bapak Rudra, niku Proborini ndika napakaken. Terus akhire pripun? Napa inggih saged didamel? Pitakone Palguna. Bapa wis ngirimake 3 cethik pasil marang Proborini. Ngelmu wegik cethik kuwi werna-werna. Ing antarane sing paling galak ya cethik pasil iki.
cethik pasil. Grenenge Palguna. Pasil iku sega mambu sing wis digaringake. Sega mambu sing wis jamur biru semu ireng disranani kanthi ngelmu wegik. Dikirim lewat arahe angin nuju sasaran sing dikarepake. Yen wis kasil mlebu ragane, ora dadak nunggu suwe. Kurban bakal ngalami infeksi hebat ing awake. Infeksi lewat tatu sing mung setitik. Infeksi ing jero badan iki ora bakal bisa dideteksi kanthi wantah. Ing jero bakal ngoreng ngemu set. Set kuwi bakal ngrogoti daging lan jeroan. Mboko setitik tatuning rembaka sakranduning badan. Kan kari nunggu kabar kapan dheweke mati. Priye? Cocok ora karo sing dadi kekarepanmu? Nanging sepisan maneh pun bapa nandhesake kabeh dosane aku ora melu-melu. Iku kabeh dadi tanggung jawabmu. Bapa mung nglantarake penjalukmu marang Dewi Durgakala. Palguna njenger. Kadek Rudra ngguyu ngakak. Ucape, saiki lukaren kabeh busanamu. Wancine nglakoni metakala kanggo nguwatake dayane cethik kuwi supaya ora mindun gaweni. Kadek Rudra lan Palguna nglukar busanane. Wong loro wuda karo jejogetan ndengkleng kanthi irama tinamtu. Ngubengi dupa kumelun. Bli, priye iki? Kahanan keluargane awake dhewe kok kaya ngene. Mesakake rini, tekane ing Bali iki tujuane nyambangi sedulur, nanging kok malah nemoni masalah. Kepara kahanane saiki tansaya mutawiri. Narswari ngrangkul sisihane sing lagi teka. Prabarana ngelus-elus rambute bojone sing ireng meles kuwi. Karo ngareh-areh nentremake atine Narswari. Nuwun sewu pemangku. Kula ngresahi ndika malih. Napa ndika kersa rawuh ing rumah sakit Kasih Ibu? Prabarana kepeksa nelpon marang pemangku I Nyoman Raka. Pemangku kuwi saguh enggal teka ing ICU. Narswari sing uga krungu caturane sing lanang ing tilpun iku atine nyicil ayem krungu kesaguhane Nyoman Raka. Saya wengi kahanane Prabarini saya Mutawiri. Kulite padha mlentung kaya wudun. Mung ing bagian rai wae sing isih resik. Saka wudun-wudun iku mili ilu sing mambu amis, banjur disusul getih ngemu nanah. Lan saka wudun sing mecah kuwi metu set cilik-cilik pating kruget. Prabarini sing ora sadar ngruguh sambat memelas. Suster iwut ngelap lan ngresiki tatu-tatu sing mawa set iku. Dokter lan suster pandeng-pandengan, bingung ngadepi penyakit langka kuwi. Ngelmu kedokteran sing digilut durung nemokake jenis penyakit kuwi. Mung sawetara dijupuk analisa yen Prabarini kena virus Ebola. Pemangku Raka bisa nitik yen Prabarini ketaman santet. Teluh pengiwa iki duwe daya serang sing cepet lan mutawiri. Prabarini mung bisa nahan sautara, nanging ora bisa mbuwang dayane teluh. Pemangku Raka banjur nelpon pemangku Made Nurjana
ing serangkeh supaya gelem sabiyantu. Pemangku Nurjana sing lagi sarasehan ing Pura Luhur Uluwatu nyanggupi, nanging ora bisa enggal tekan Denpasar. Janji yen wis rampung sarasehan para pemangku, dheweke bakal enggal teka ing rumah sakit Kasih Ibu. Glagat ora kepenak kuwi kapirsanan dening Pedanda I Putra Bayang. Katone ana wigati Mangku Nurjana, sapa sing mentas telepon kuwi? Pandangune. Pemangku Nurjana nuli matur bab telpone Nyoman Raka kang njaluk sabiyantu ngusadani Prabarini ing ICU Rumah Sakit Kasih Ibu. Pedanda Putra Bayang manggut-manggut karo ngelus gelung rikmane, jengkerut bathuk lan alise. Pratandha mikir cara laku pambiyantune. Sawetara tidem banjur ngendika Manohara, tumindak culika kuwi ora bisa dibrasta, mung kudu diwatesi supaya ora ngombro-ombro. Jer Durga sakbenere ya kautus sewa supaya padha bisa bali percaya marang keagungane Widiwasa. Tunggunen sawetara, aku nyoba nayuh pratima apa sing bisa tak ampil saka Pura Luhur Uluwatu iki kanggo sabiyantu laku dayamu iku. Pemangku Nurjana anjali mituhu nunggu ing srambi pura. Ndeleng keplasing segara Bawira saka pura kuna sing mapan ing sakndhuwure gumuk. Pura sing uga dadi kratone Banaspati lan kethek-kethek siluman putih. Kaya penayuhku, sliramu bakal ngadepi kekuatan pengiwa sing mutawiri. Kanggo ngawekani iku, sliramu kepareng kasilihan pratima pengilon Banaspati. Cara mbangkitake taksune kaya mangkene. Ngendikane Pedanda Putra Bayang bisiki, muga Yang Indra njangkung lakumu. Madya Nurjana nguntir gas motore tumuju menyang Rumah Sakit Kasih Ibu. Tekane Madya Nurjana dipethukake kanthi suka dening Nyoman Raka lan Prabarana. Madya Nurjana diterke mlebu ruang ICU. Ndeleng kahanane Prabarini pancen memelas. Kasat mata saka tatu sing pating plepuh kuwi tansah netes ilu lan getih campur nanah. Ketambahan set cilik pating kruget. Prabarana ngampet tangis ndulu kahanane adine. Madya Nurjana nyebut asmane Yang Widiwasa. Njupuk botol cilik ing tas cangklonge. Banyu kuwi diciprat-cipratake ing anggane Prabarini. Ana swara ngeses kaya mawa kesiram banyu. Netes iline ilu rada mampet. Lan sawetara set bali mingslep ing sakjroning daging. Prabarini wis ora ngruguh-ngruguh maneh. Kepara anteng bisa turu. Bli Prabarana lan Adi Nyoman Raka prayogane ndika padha bali menyang Sempidi. Wong Samar Sukamerta iki ajaken mrana. Sraya njaga bali omah Sempidi. Aku wengi iki tak tuguran dhewe ing kene. Pisan nayuh asale teluh lan jenise. Yen kasil sesuk tak jarwani. Madya Nurjana andum gawe. Nyoman Raka lan Prabarana nyaguhi. Sakpungkure Prabarana lan Nyoman Raka, Madya Nurjana golek papan sing rada kiwa. Lungguh sila ing suketan taman sing lindhuk, kalingan taneman hias. Godhong sente ngrembuyung kuwi ngalingi blegere saka kawigatene liyan. Semadi meleng cipta
lan rasa ing sakngarepe pengilon saka pura luhur Uluwatu. Wengi sansaya mrambat jero. Manuk bence cecuwetan mabur ngadoh, mlebu ing pekarangan rungkut. Mringyang wase nyuwuh pituduh. Saka ngendi asale teluh kuwi dikirim? Apa jenise lan carane ngawekani? Ana swara kemrincing cetha, saya suwe saya ngadoh lan sirep. Aneh nanging nyata. Ing kaca pengilon sing gembletak ing suketan iku katon wewujudan paraga jejogetan dengkleng, wuda nglegena. Mbaka sethithik saya cetha yen kuwi balian pengiwa Kadek Rudra lan Made Anom Palguna. Ing drijine Kadek Rudra ana pringkilan-pringkilan cilik sing disebul lan dijenthikake. Sabanjure ana wewayangan kaya barong cilik nubruk Kadek Rudra lan Palguna. Wewayangan ing kaca pengilon Uluwatu mau ilang, bali bening kaya sekawit. Pamangku Nurjana unjal ambegan landung, ngudar semak semadine. Wis cetha sapa sing ngirim teluh braja marang Prabarini. Teluh kuwi wujud intip garing saka sega mambu sing wis jamur lan didang maneh kanthi mantra pengiwa. Katelah santet cethik pasil. Naswari metu saka kamar perawatane Prabarini. Dheweke rada ngadoh saka kono saperlu ngubungi adine Ipe, Prabadewi. Kanthi gamblang dheweke nyritakake kahanane Prabarini marang Prabadewi. Ora ana sing kecicir, klebu prastawa ing hotel kepungkur. Njurungake supaya Prabadewi enggal menyang Bali lan nyusul ing rumah sakit Kasih Ibu Denpasar. Cutha.